Bisa-bisa lu nak maca. Iya. Dadi bang apa bri Kuwi enek ki yo kanggo utang-utangan yo. Berarti rasa bingung hari gini kok bingung ra ndek duit. lah wong utang iki ra kudu nyaur Ya, wajibe wong utang nyaur wong milih balekke yo nyaur ki nganggo apa? nganggo duit Lho kene urung duwe kok. Ya mbok santai to wong sing duwe kok. Iya. Sing duwe kan Bri. ngono. Kene wong duwe kok santai. lho sampean karo kene kok ya melok kocok to Mas Ayo padha nasabahe yo. lho maksudnya wong utang iki wajibe nyaur aja Sing dienggo nyaur ki ra yo duwe to, Mas. Nek urung duwe yo lho. ya nek aku kuwi kalah lah saiki nek aku ndongakne kok jek mbok luputke Iya. sing duwe putra duwe anak muga-muga tak dongake dadi anak sing soleh solehah Ya padha mbek sawah mau to. lho kok Soleh-solehah ki ra sing duwe putra. Lah sing majer. Sing ora duwe anak. Yo sing wedhus ya majir ya mandul kok mandul Gak wong jenenge rumah tangga. Nggih. Yen sewu sak ngertos kula wong anak niku kan penguat rumah tangga. Betul. Boyote sing iso ganduli bangunan rumah tangga. kuwi yo Iya. anak Kuwi nek sampe ra duwe kan yo repot. Tangga kula niku enten 7 tahun nikah gak duwe anak. Tak batin cah iki sapa ora aku ngono. Wah, ngono kuwi aku ngene lho tak dolan nggonku nginep 2 dina 2 bengi mulih. Piye? Pripun kalian pitung tahun ora pitung tahun ora duwe anak. telung dina ning gone komet kon mara metek carane piye mek kersane piyai kene sing urung kandungan Nah, ngono. Represente piye? soalnya kan iki lho Nah iki demokne iki ilmu tuwa iki. Ilmu tua ki saking tuane tiba-tiba kok jejeg iki. Tuan kowe iki tuan. Carane gampang Mas. Dadi pikiranmu ki wong nenggonku 2 dina 2 bengi ki ya karo bojone. iya Maksud tak kandhani. Ngomongi. Mas, nek pengen duwe anak iki gampang carane anak loro. oh ana loro sing nomor siji Secara medis sing nomor loro alternatif. medis karo alter nek Bedane Wong kudu imbang medis dienggo alternatif pakai megawe dhewe wong Wong Jawa Jawa nek secara medis sing piye medis ya awake dhewe nang dokter kandungan iso konsultasi karo dokter bagaimana atau minta obat penguat lho atau minta penyubur kan bisa. supayane kandungane kuat Iya. itu secara Medis Mas. nek sing nomor loro mau secara Alternatif carane alternatif piye bendang duwe anak ya diurutno. Oh dipijet. Loro no. dan nek diurut iki ra yo dipijet to Mas nggih boten. Oke. Wong aku ya karo bareng. Urut, diurutno. maksudnya iki diurut piye piye Diurutno. Diurutno. ayo dipijet Duh, diurut piye pamane yo sing iki sing desane kok mbangkuan mau Suwi aja ngono ah, mbek kecil ya. sapa tadi Aku. iki pamane Terus di anak. ya kan duwe bojo ora duwe anak Ya diurutno kena. lah yo dipijet Ora. Lho kok diurut piye maksudnya iki kowe sik apa aku sik? lah aku ngomong ngurusak gila-gila Enggak enggak duwe anak. Mas. saya kok terus anake ra lair kaya ula weling Tegese iki sing kei motivasi iki lho. oh memberi solusi ya Nah, ngono lho. dan nek aku kabeh ndongakne mbok klerokke lah nek kowe ndongakne piye jajal ayo Nah, iki. Bismillahirrahmanirrahim. Apa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. nek kowe dagelan lho mek Alhamdulillah. mek Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ampun cengengesan Bapak Ibu dadi kula salam ndongane jenengan jawab ndongane kula. Ngoten nggih? Nggih. Kula bali assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. leh ngomongke mbok bulan baleni yo nyok Ya ya Tek. lemu ngomong dibenerke jajal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Alhamdulillah wujud syukur marang ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Assalatu wassalamu ala asrofil Ambiya. nganggo ambyak cokot celok Ambiya. Badine we iri nek aku ganteng ta mulo irungku kok dongak jane. ala ganteng apa padha aku cidok kok ganteng lho Nek sing rasane awake dhewe mlaku rene, monggo yo komet terus tak selidru. Dagane cilik-cilik. Paling remukan nek iki awake dhewe kan urung tau untuk MBG Mat Weh, yo jaman kae yo. kan iki dagelan stunting kok ya Mas Untungmu kok yo. donga sing bener Kula dongake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi-mugi sugih Allahumma. Banter. Kuwi berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. mek sithik tok kuwi Mat Jawa kuwi mau ya budaya kok. Jawa diarapke ki ya iso. lah nek nang dongake mung sithik tok kok ya pantes to Lho, dongake Jawa diarapke ya iso. napa nggih Takon apa, Mas? mek dongakno piye dasare mau Ya, coba. Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongane sugih Allahumma. Amin. dongane ya aja sugih tok kula dongake muga-muga warga mriki pinter nggih Pak nggih Oh, ini arang-arang kok. Berapa tek butuh pinter. Butuh sugih. Butuhe konten. Lah kuwi wis kabeh memang dongane piye muga-muga sugih Allahumma. Oh, kupingmu. kula dongane muga-muga pinter Allahumma Pak amin apa Anu apa soalnya apa? Nek ora butuh nyapa. Ih, sing ora berpengalaman ngeten iki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan ya ngono ki. Piye? Kuncine wong urip iki kudu pinter. Mula tetembungan wong bodoh pangane wong pinter. Kowe nek ngandhake sugih, paling ndak ki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus aku sugih, musuh wong pinter kenapa diapusi? Ya iya. Lho, aku sono los aku. Cah sugih kok. Diapusi. Sesuk daripada sugih. Aku los wong. Iki jenenge wong kocrot iki. Kowe ngerti ora? Enggak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kae wonge pinter apa ora? Lho, pinter. Lho ya ora pinter. Enggak, ini kerja lah. Kerja aku ora butuh kok. Wong sugih apa kerja di DPR dadi lurah? Aku los. Kowe nang omahku lah dus dhuwit ngono. Wong sugih ya. Lah iya kosokan. Duwe eketan. Dadi wong berarti ku tisu atusan. Wong sugih wong awike. Hati anduk no umume ta. Tapi kan nyun sewu Mas. Nah, kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane besok enek kegiatan adus nganggo seragam masalah pinter karek kono ora tak peksa malah anakku sering tak peseni sekolah nih nggih Pak ojo pinter-pinter Kowe iki wong tua kocok apa piye to, Mas? ngono tuaku ya omong ngono Wong tuamu kuwi Ya, nek kebanggaane wong sugih iki apa nyun sewu lho Mas. Kowe bangun manfaate. manfaatin Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan iki mergo wong sing mau delok ki apike ning akeh eleke wong sing bobol ATM kae wong pinter apa wong sugih wong pinter kae nek goblok meni kesetrum ndase hati-hati wong pinter ki ya kudu bener sing penting sugih nek sugih bermanfaat misale masjid kene urung dadi mergo aku sugih tak sumbang lho kuwi bermanfaat omahmu urung keramikan bojomu tak kerami Omahmu. apa iki jogane dikeramik kok Ya. bojoku mbok keramik. aku kebayang-bayang bojomu man bocah kae mangkok nih Pak ya Apa dalan iki rusak Mas. rusak wong aku sugih tak aspal Aspal. lah aku lah bikin Upama tanggamu duwe gawe kok ora duwe ragat, ragat nak wayangan kok kurang ragat tak sumbang wayangan aku sing bayari upama bengi iki bintang tamu aku sing bayar Pak Tukirin. Upama duwe gawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, yo mbok sumbang. murah Kowe sugih lho Mek, janji. Kenapa? sugih kan si upomo to Tapi kan paling gak aku pinter. Bocah pinter sok nek gede dadi dokter. Ya ora? apa nak dokter pinter Pinter.
Lah nek pinter kok takok terus. Takok piye? Lha kuwi anggere teko periksa lara apa, Pak? Lah nek roh rarene aku. Dokter urung tentu pinter. Iki penduduk cap apa ta? Caplang. Ngomongnya karo aku dipikir sih, ngomong mak dokter pinter. Dokter urung tentu pinter. Lah sik komunikasi. Aku periksa anu darah tinggi. Iya, aku pengen cek 650. Banyak tok. Kuwi jane angsuran mekar apa tensi darahmu? Kok tensi darah 650. Sing lara ki aku apa kowe? Lah nek loro aku lha kowe tau umum saiki tensi darah ki 650. Lah tangga-tangga padha titik aku ndak oleh. Wong karo tangga aku nanti tensi titik ngono. Wis tak go kabeh. Musuh masyarakat sing kucuk nggih ngeten iki. 650. Lah kok aku periksa karo dokter ora ditenangane kok ditul. Wah ndak apa-apa lho. Karepe piye? Wong kok terima ditul-tul, mbok wong yo ora kulaan mbok langsung diratani. Ben sosok Ya sesuk dokter tak kandhanane tak omongane somben sesuk kowe nyai tak kuwabe tapi tak kon nyai setrum ya Mek yo. Mati. Ora terus kok Mat latihan yo Mek yo. Apa le? Takut ki jalu. Yo nek tul. Enggak apa-apa, Pak. Ngono ini masih ringan. Ringan. Cukup Sini dirawat jalan. Lho, ngene iki lho. Seneng aku tabrak truk. Dokter model ngene iki namanya mendiskriminasi terhadap pasien ngono maksudnya kowe dikon lho rawat jalan jare lah aku dirawat barang yo nak kene wis dokter liwat apa kak ya ampun Met mane kancam ya do mau melu kowe Met kuwi kandan yo to Mas ya kok kowe lho goblok nemen lho Met lah yo maksudnya seneng Met tau goblok Trok, piye ta maksudnya dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep. lah aku nginep yo apa bataku wong aku ora kenal dokter kowe kita keluarga dokter kita ini wangi kono lah aku keluarga yo pandang nginep to Pak omongan apa daripada aku tensiku melok 750 Pak. Akeh-akehan kok piye Maksudnya niku dirawat jalan itu Pak, dirawat jalan niku. Ngene lho, Met. Pripun, Pak? Maksudnya dirawat jalan kuwi mau, ya kuwi mau dirawat karo mlaku. lah nek pesake nak nguntal pil masang infus piye kaya nanti mang karo mlaku mbok nenggon nek niate dadi dokter itu totalitas menyamakan masalah kata terhadap semuanya pasien Salah kata maksudnya dirawat iki kowe dirawat ning omahmu dhewe ngono lho, Met. Dirawat jalan. dokter ini tadi Dokter tak bacok ya. ngono dokter Kowe jenenge mulane kowe berpendidikan dan berprestasi kaya beliaunya panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom. Ngerti ra Eskom iki? ngerti to Apa kuwi? yo Meksiko Yo Sarjana komunikasi. ingkang garwa menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina sarjana pendidikan. oh padha Sapa? aku yo ki SPJ. Apa ki? Sampun pedhegel. Sarjana pendidikan. kok ngene Nah, mula ditungake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina Nggih. anggenipun bebrayan agung bangun Balai Wisma enggal pun maringi golekan kencana sing iso tata jalma manungsa awujud bayi dengan program pemerintah 2 anak lebih baik Met. lebih baik lagi 3 Kowe ora tau melok kabeh to Met. Kabeh iki keluarga berencana mulane digalakke pemerintah wis ngandharke 2 anak lebih baik. kuwi rak pemerintah Aku survei langsung. Survei sapa? Lho kehidupan toh kehidupan tak survei ternyata paling penting itu 3 lebih bagus 2 Met. 3 no Kok iso 3? ada tujuannya nyun saya lho Pak Nggih. nek gadah putra 3 sing nomor 1 loro iki di sekolah sing dhuwur sesuai dengan kepinginane cita-citane ben dadi wong sing sukses lah sing terakhir siji iki digoblok ning ngono Sik. Si anak kok digoblok iki, Pak? Yo bocah apa to Met kowe iki Met?
Saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data, survei kehidupan. kehidupan. Sing pinter disukseske. Sukses itu nomor 1 dan 2. Ya. Sing nomor 3 goblok nih. Ya dipinterke kabeh kok iso digoblokne. Pilih kasih jenenge. Karena ada tujuannya. Tujuane Awake dhewe berumah tangga ki saya umur saya tua. Nah, saya berkurang. Daya ingat berkurang, kesehatan berkurang, laku ya Budget biasane. Balung doline. Nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses, Ya. kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas. Kabeh sukses, mau mana dadi tentara, menteri misalnya dadi kapolda nggone luar Jawa. Lah kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok tolak. Wis mangan kok ya ora. Nek iki sing siji digoblokne lah. Sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing mbaturi ya sing gemati karo wong tuwa. Lho ngono lho nyek monyet. dadi anak goblok kuwi enek manfaate. Kan melakukan apa manis kalau mau wis sukses dan gawe ning luar Jawa Pak. Tunggalmu piro, Mek? 3 Pak. Weh, sing barep Sudah di Universitas Malang. wah, sing nomor loro Dosen di Semarang. wah, berarti iki sing masuk goblok iki. Nomor terus apa, Met? Aku. Oh ya, Met. Wis berarti kowe berarti iki. Gobloknya Pak Den. Ora aku mau mah. Aku tak niati butuh goblok. Aku nambah aku. Mau goblok iki ora itu paling gak iku harus pinter, harus cerdas Mas. Dengan adanya IT, awake dhewe kudu pola berpikirnya apa iki kudune dipinterke duwe anak iki. Komen iki pinter kok bahasa Inggrisnya ngerti kok. Dawa bahasa Inggrisnya apa, Mek? Long. Weh, yen to tinggi, Tinggi. Hei. hai, jagung, Jagung. Kron. Kron. Nah, tekan di. gak mentol aku. Rambut apa Iki pinter tenan iki. Badung kok. Nek jam apa, Met? Kok Jam Panjang. panjang long. sing iki, iki kono sik kono sik. Ono kalau kene kono sik. Jagung. Itu ngomong bentar. Kono sik. Lah, Kron. padha Pak niki wae ilat tuwa ya angel Pak. Kaya Niki giyak-giyak waton kecandhan. Iya, dhewe ngaturi pambagyo, Mek. Seneng-seneng mergo pada malam hari ini luar biasa. wah niki wau Matur suwun karo Pak Lurah kala wau. Balurang ngelu. Pak sapa asmane? Pak Nur Nur sapa? sampun nyawer kan ro aku Ya, ya. matur suwun. Niki badhe wayangan benjang, Pak. Oh, ngaten. Nggih, Alhamdulillah. Nggih. Harus meresmikan waduk apa, Mek? anu Karangangko. Karanangka. Oh. Jalange Mas Joko Klenteng ya. Iki anu gak yo ngomong iki kok. Iki ya, Mang. Iki tapi sore lu jam 2 kan teko sik kon nguras. Oh, malu lah kowe nak. Ayo nak mboten repot nak dengan repot Pak. Iki ki dalan kok tukang golek iwak kok bukan wis padhe. Karo munggut kan ya. Pokoke dalan rabi. Dalan wis padhe. Niku jeng napa? Tanggal pinten? Pun tanggalnya catet bisa. Agustus Agustus. oleh paring. Malah pun penuh kula, Mas. Penuh. Penuh. Penuh kosong loh. Agustus kan? Nggih. Alah pun penuh, Mas. Oh, mungkin di Pun September. tutup buku pun Di tutup. September biasanya pengetan dari HUT Republik September kae sing diingi tak tolak ping anu. Dinane apa? Dinane apa? Selasa Pahing, Pak. Melah kanggo Mas Agus. Arah ngakali yang ini gampang. Mau niki wayangan ini jin. Repot-repotin nang itu berangkat. Nanti batang nguras niku wayangan. Dadi Wayangan kok esuk. Ayo kene disiarke. Iki sidene wanasane deh. Oke. Ya, ya. Ngomong kabeh gayo.